warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para pamirsa. Sugeng pepanggihan kalian kula Anggi Cahyani wonten ing pawartos basa Jawi. Wekdal menika pawartos basa Jawi badhe babar warta ingkang dumados wonten ing wewenggon Yogyakarta lan sakiwa tengenipun. Para pamirsa, wonten ing pawartos basa Jawi sonten menika pawartos utamanipun inggih menika gangsal siswa SMA Negeri Setunggal Pundong katutan wonten ing PPMBI 2018. PPMBI yaiku program pembimbingan minat bakat istimewa kang duweni ancas supados siswa saged ngembangake bakat kanthi becik. Informasi salajengipun kula aturaken dumateng kanca kula Mbak Titis Dwi Asti. Matur nuwun dumateng Mbak Anggi Cahyani. Para pamirsa, iki kula sampun kalian Mbak Karisma Arumfiandani. Nah, Mbak Karisma sinten kemawon ingkang katutan ing seleksi PPMBI. Nah, katutan seleksi PPMBI saka SMA Negeri 1 Pundong lan ing lima anak nggih. Mbak Anggi Cahyani, terus Rizky, Ranti, kalian Marita. Sampun. Sampun. Terus bidang napa wae ingkang bidang napa wae ingkang ana ing PPMBI. Nah, bidang niku saking IPS niku enten ekonomi kalian geografi. Nah, mese IPA niku enten matematika, fisika, ekonomi. Ya. Oh. Mapanan ing endi PPMBI dilaksanakake? Nah, PPMBI itu saben setu SMA Negeri 1 Batu. Oh, terus kepriye seleksi PPMBI diselenggarake? Nek saben sekolah beda-beda nggih. Nek sekolah SMA Negeri 1 Pundong niku ditunjuk kalian Bapak Ibu guru. Nah, mengko di seleksine niku tes tertulis ing SMA Negeri 1 Pundong. Nah, para pamirsa, sampun cekap kula wawancara kali Mbak Karisma. Karena kalepatan kula nyuwun pangapunten, kula wangsulaken ing Mbak Anggi Cahyani ing studio. Saniki kula sampun kalian Mas Rizky. Menapa panjenengan remen kalih matematika? Kula remen kalih pelajaran matematika amargi kula seneng ngitung-ngitungan. Menapa kang dadi motivasi panjenengan nderek PPMBI? Nggih, amargi PPMBI niku saged kangge media nambah ilmu matematika kula lan saged angsal beasiswa nggih sekolah. Kepripun perasaan panjenengan nalika ngertos yen panjenengan katutan wonten ing seleksi PPMBI? Nggih, kula remen sanget amargi kula termasuk tiyang ingkang kepilih wonten ing PPMBI menika. Para pamirsa, cekap semanten pawartos basa Jawi ing sonten menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PPMBI yaiku program Saniki kula sampun kalian Mas Rizky. Nah, Mas Rizky. Sampun kalian dumateng Mbak lanjut opo?